wis enak yo rek. Lek butuh duit yo kari njupuk nang mesin ATM. ATM iku singkatane automated teller machine. Nah, kanggo njupuk duit awake dhewe iku kudu duwe kartu ATM. Iki lho rek, kartu ATM ku. Iki ceritanya aku ate ambil uang di ATM. Ayo tuku beras rek. Waduh, kok antri dua wong ngene ya rek. Wah, lek koyok ngene ya suwe banget rek. Tapi awake dhewe kudu sabar rek. Ojo menyerobot antrian apapun rek. Antri bayar nang kasir, antri tuku sego, atau antri nang ATM koyok ngene iki. Lek awake penuh gak gelem antri, malah marakno berantakan. Tambah iso luwih suwe rek. Jadi awake dhewe ya kudu sabar rek. Lho, wis lumayan berkurang rek antri ya. Pokoke kuncine iku sabar ae. Wah, iki alhamdulillah sik kurang sitok rek. Mari ngene giranku rek. Oke, saatnya jupuk duit rek. Sing tak aku senang ya. Aku atene ambil uang. Ya podo bu, emangnya aku nangkini hati yang jepuk opo lek gak ambil uang. Dilu cak, dilu, cerewet. Sabar rek, sabar. Itu loh aku semarin jepuk duit. Pepek nih aku mesin hati ame. Oh, wis nyerobot gak matur nuwun, malah ngecemes ae. Ojo ditiru ya rek. Nah, iki carane jukuk duit neng ATM. Iki kartu ATM-e tak lebokno rek. Mari ngono masukkan PIN. Terus tinggal ambil uangnya. Hehehe. Waduh, kena apa ya rek? Saldo Anda tidak cukup. Ya wis, dicek dhisik rek saldo iki. Pencet cek saldo. Luala pantesan gak gelem metu rek. Saldo Anda tidak cukup. Pencet lanjut aja. Wah, iki enaknya ambil apa iki ya? Terus daripada gak iso ambil uang, yo ambil hikmahnya air gak popo rek. Melas rek. Mosok yo ambil wudu. Tuh tetap semangat golek duit. Ojo cuma mengeluh sampai banyu motong brebes mili. Akhir stres malah lali kewajibannya nyambut gawe. Pokoknya kudu tetap usaha. Lan ojo lali ndungo nang sing ngecat Lombok. Gusti Allah. Muga-muga arek-arek mbok subscriber channel iki diparingi sehat lancar rezekine. Pentole rek pentole. Wayahe wayahe. Cak, Cekin, tuku pentole, Cak. Aku yo tuku pentol, Cak. Aku yo tuku pentol, Cak. Waduh, arek-arek iki kok kemriyek sih? Ojo kemriyek, rek. Arek-arek mbok kudu iso antri. Siap, Cekin. Siap, Cak. Siap. Iki tuku pentol, rek. Yo tuku pentol lah cak. Tuku apa mana cak? Emangnya sampean bakulan apa mana cak? Lo jangan salah rek, iki aku yo dodolan pulsa, isi token listrik, LPG, aqua galon, beras, gula, sabun, sampo, odol. Sampean iki bakul pentol ta tuku klontong sih cak? Iya, kok bakulannya akeh banget. Zaman saiki kan gampang, kari telepon ae rek, terus delivery, kirim-kirim rek. Iki kula tuku apa? Aku pentol tok, Cak. Sing cilik-cilik. 2000 ya, Cak. Kecap tok. Oke, siap. Boyo ya apa? Aku pentol campur tahu, Cak. Sambele bumbu kacang. 5000 ya, Cak. Oke, sip. Lek Mas Dava ya apa iki? Pentol campur tahu, Cak. Tapi pentolnya diiris-iris cilik-cilik ya, Cak. Terus tahu digunting-gunting jadi loro. Tambah siomay ambek kubis. Ojo mateng-mateng kubisnya. Terus sampean kei kuah titik ae telung tetes. Piro duit sampean Mas Dava? 1500. Halah duit 1500 saya tek rewel kakean lakon. Iku telepon teko sapa sih cak? Ket mau kok muni ae. Ngono kok ya gak sampean angkat ae cak? Mengganggu proses transaksi dunia jual beli perpentolan cak. Angkatan si ae cak. Timbang muna muni ae. Assalamualaikum, Papi.
ini Mami. Waalaikumsalam. Iya, Mi. Ini Mami lagi di mall, Pi. Terus, Mami tadi lihat ada tas import. Bagus banget. Mami boleh beli nggak, Pi? Berapa harganya, Mi? Murah kok, Pi. Cuma 30 juta. Dapat diskon 25% lagi. Ya udah, kalau Mami memang suka ya beli aja, nggak apa-apa. Ini ada lagi, Pi. Tadi Mami mampir di dealer Mercy. Terus kok kepincut sama CLS kelas yang baru. Yang brosurnya pernah Mami tunjukin ke Papi tuh loh. Terus sama salesnya dikasih harga spesial loh, Pi. Lagian kan mobilnya Papi yang di rumah kan udah 2 tahun, sudah jelek, sudah banyak yang punya juga. Emangnya dikasih harga berapa sama salesnya, Mi? 2M, Pi. Oh, 2M. Tapi harga segitu Papi maunya komplit semua ya, termasuk aksesoris dan lain-lain. Udah dulu ya, Mi. Lagi sibuk nih, ada banyak customer. Oke, oke. Oh, sebenarnya sih ada lagi, Pi. Ada apa lagi sih, Mi? Tadi kan Mami nggak sengaja lewat rumah yang dulu pernah kita lihat. Ternyata sekarang dijual loh, Pi. Mami sempat masuk, lihat-lihat dalamnya. Keren banget, Pi. Seperti seleranya Papi. Papi pasti suka. Jangan sampai nyesel, Pi, kalau sampai dibeli orang lain. Buka harga berapa itu rumahnya? Kayaknya itu yang punya lagi kepepet loh, Pi. Maklum, musim corona gini banyak perusahaan yang bangkrut. Masa rumah di jalan utama gitu dijualnya cuma 25M? Padahal itu rumahnya kayak rumahnya artis Prilly Latuconsina itu loh, Pi. 25M? Murah banget itu, Mi. Buruan Mami beli aja. Tapi kalau bisa ditawar dulu ya. Kalau bisa 20M kan lumayan, Mi. Iya, beres lah, Pi. Oke ya, kalau gitu ya. Thank you ya, Pi. Cepat pulang ya. I love you. Assalamualaikum. Love you too, Mami. Waalaikumsalam. Ternyata, Lek, saiki niki wong sugih. Wes duwe bojo sisan, Lek. Mimi pipi sisan, Lek. Kayak artis please diinti. Iya, Rek. Bojoe pasti uwayu. Seneng blonjo-blonjo barang larang. Selama ini awake dhewe ketipu, Rek. Tuwe gocak iki. Tuwe em-eman yo. Tapi ngakune kismin. Laku wae, Cak. Lek sampean niki asline wong sugih. Gak ngono, Rek. Aku dhewe iku sakjane yo bingung. Iki ngono HP-ne sapa? Lah sampean iku mau oleh HP teko ndi lho, Cak? Iki mau aku nemu ana HP betah nang embong, Rek. Alhamdulillah, Rek. Iki aku oleh undangan nang acara kondangan. Iku wis tak siapno amplope gawe bowo, Rek. Oh iya, Rek. Dino iki aku gawe klambi bathik. Ya apa? Mbois kan, Rek. Ate kondangan ya kudu macak mbois, Rek. Apa maneh kok nang kono ana mangan-mangan. Enak wis, mangan sego rawon ngombe es buah. Suwit wis, Rek. Lho. Apa iki, Rek? Kok ana rame-rame? Iki ngono rawonku. Lho gak iso, Rek. Wong aku sing disikan kok. Gak iso, Rek. Aku sing disikan. Lho ya apa sih ket mau iku aku sing disikan. Sampeyan wis tuwek gak usah gawe wah. Wah, apane wis ta lah aku sing disikan. Pokoke aku sing disik ilang umur. Ilang umur apane? Aku iki sik enom kok. Enom teko daco ah. Wis tuwek ngono. Iki soal rawon gak usah gawa-gawa umur. Aku disikan sing jupuk rawon. Aku disikan. Aku. Ya apa iku omae dhewe ya? Aku dhewe isin dadi anake lek ngene iki. Aja oleh gelut maneh ya. Aku kuatir engko omae dhewe malah dadi patung koyo nang bonbin. Iya bener. Aku yo mikir ngono. Wes, Mak. Gak usah lame, Mak. Isin-isini, Mak. Wes, Mak. Damai, Mak, damai. Damai opo? Emang iki sekapan polisi ya, damai-damai parang. Wes, arek cilik gak usah melok-melok urusane wong gerang. Iki ngono soal harga diri. Harga diri apa nih? Iki ngono soal lawan. Iya maksudku iku. Pokoknya aku disian. Aku disik. Le. Hop. Stop. Iki lah apa sih, Mak? Mak wis podo gerang kok atik rebutan rawon. Eling, Mak, eling. Lah aku sing disian apa njupuk rawon kok diserobot ae lho, Kak. Lho sing robot iku lho sapa? Wong aku iki cuma Wes. Lek ngene terus yo gak ono mari ini perkara iki. Iki lah apa sih? Mak boys, ket mau kok. Hop, iki kudu episode Pak Ndil. Ayo Pak Ndil balik mulai mana ae? Lho alah, gimana, Cak? Saiki balik mana nang mak. Tak takoni tulung jawab sing jujur ya. Sakjane sing disiani antri rawon iki mau sopo? Aku, Cak, sumpri Cak, kan bojo. Akeh saksi e. Beneran ta, Mak? Beneran, Cak.
aku bisa ngerti yang aku iki sing pertama antri nang kene. Lek ngono aku saiki takon nang Mak Ejulo. Sampean wis ngerti lek Mak Eboyo iku kan antri disian. Lah la opo kok sampean ngotot pengin jupuk rawon disian? Sepurane cak, aku asline gak pengin rebut jupuk rawon. Lah terus. Iki lho, gulungan rambutku lugur nang panci kuah rawon. Loh, kon lha apa Julo? Kok macak koyok ngono? Iki ngono. Aku lagi macak kayak Habib Almageddon, Lek. Habib Nurmagomedov. Iya, iku kamsutku, Lek. Wong iku sangal ya, Lek. Lek gelut. Ngefan banget aku, Lek. Ngefan kok salah nyebut jeneng. Ya maklum ae, Lek. Ila Jawa ledok blepotan lek nyebut jenenge wong Lucia. Iya sih. Pancene sangal wong iku lek gelut. Menangan gak pernah kalah. Aku dhewe ya ngefan kok. Masalahe ana kabel yang menggempalkan iki. Loh, ana kabel apa, Julo? Habib Nurmagomedov. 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 Iya, pokoke Pak Lek Habib iku lah. Malah Pak Lek jale. Pak Lek Pak Lek Habib atene pensiun, Lek. Temenan ta? Aja guyon kon lo. Temenan iki ya. Loh, masa si enom kok wis atene pensiun? Iya, Lek. Lek nang berita insert selebriti lambe kuta, Pak Lek Habib iki wis gak semangat bertalung soale bapake wis meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pancene sangal, Lek. Hormat ambek wong tuane, tambah ngefan Lek ngono. Tapi ngene iki berarti awak dhewe kelangan sosok petalung fenomenal, Lek. Oh iya, apa maneh saiki kan Sumpah Pemuda, Lek. Awake dhewe kudu iso menjadi generasi penerusé Pak Lek Habib. Lah tapi kan iku wong Lucia yo. Masa awake dhewe iki termasuk generasi penerus? Loh, masih wong Lucia, tapi awake dhewe sih ono galis keturunan ambek Pak Lek Habib Nurmagomedov, Lek. Keturunan teko endi, Lek? Mbahmu kan wong kecamatan Manuan yo. Kudu wong Lucia. Kudu keturunan teko mbah sing Manuan, Lek. Tapi teko mbah-mbah sing biyen yo iku Mbah Nabi Adam. Hehe. Oh, iya sih. Ngawurai, wong awake pernah kabehku kewan kok masuk keturunane Nabi Adam. Lek aku iki lho, wis jelas rek menungso keturunane Nabi Adam. Generasi penerus Pak Lek Habib. Gak iso Mas Jafa, awake dhewe kabeh penggemar Pak Lek Habib. Wis mestine belak kabeh dadi penerusé. Ya apa? Lek awake dhewe gelut ae. Gawe menentukan siapa yang paling layak dadi penerusé Pak Lek Habib. Wes, gak usah tek kekerasan, rek. Mendingan kita selesaikan secara Pancasila. Ya apa iku kamu sudah? Yo dengan musyawarah kekeluargaan mufakat, rek. Alias rapat bersama. Yo wes lek ngono, rapat dimulai. Apa mana iku lek? Ati rapat kok malah HP-an. Sebulan yo, iki mau ono WA masuk. Oh, gak bos blas. Ya wis, ayo dimulai maneh lapate. Ojo tati tut maneh lho. Gak lek sebulane. Ayo wis, gak tak suwen. Dilanjut lapate. Suara apa maneh ku lek? Anu lek, sebulane iku mau ringtone HP ku lek. Ringtone tak saya tak ganti. Gak oleh tati tut kok malah prapret prot. Mendingan ganti ringtone liane ae lho Culo. Apa di silent ae? Lak luweh masuk sih lek. Kalek, wes ayo dilanjut ae lapate. Yo wes, kita lanjut yo. Lapat untuk menentukan siapa yang layak menjadi penerus Pak Lek Habib Nurmagomedov. Jadi ya Allah, Culo. Kan aku wes ngomong HP-mu iku mendingan di silent ae po. Yo, kudu aku yo. HP-ku lho wis tak silent. Lah terus wala apa iku mau? Sepurane rek. Iku mau suara ndutku rek. Mas siapa iki lek? Untuk sembalangan. Aku kekak cuma ngentut rek. Aku keceret. Ye, Gwilani. Ngene kok atene dadi penerusé Pak Lek Habib. Gak boys plus. Sepurane rek. Aku kebeli gising. Santai aja. Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Suun yorek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yorek. Awas, dunia panas. Awas, jangan lupa bece bomnya bledos.